Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Rinenggo sagung kehormatan tentrem lan rahayu welas asih Gusti pangastawaning Gusti lumuntur tumanduk kajiwa kasaluya. Sumandang mring kita sedaya tamtunipun ingkang makempalnya wiji silaturahmi wonten pidaleme Bapak Ahmad Diarjo telah Ibu Satini, Bapak Natam utawi Ibu Sati, wonten ing Bunton Nusasari Adipala, Cilacap, Jawa Tengah, Indonesia. Kemareng ing dinten iki ngawontenaken adicara tasyakuran walimatul oros calon temanten benjang ningkahipun Mas Bagus Revi Martin kali Mas Kalidiahayu Rivi Juariah putrinipun Bapak Ponijan Mas Diarjo adalah Ibu Sukati saking Dusun Bojong Kawunganten Cilacap Jawa Tengah Indonesia. Kirang langkung wonten ing wanci tanggal 19 benjang napa 18 nggih. Kaleres donga pangestu panjenengan kasuwun murih lancaripun adicara benjang calon risang manten kekalih mugi dados keluarga ingkang rukun bahagia saged gayuh sakinah mawaddah warahmah ngantos dunya lan akhirat amin ya rabbal alamin. Kaji baing wajib ingkang supados derek ngisi kekosongan adicara dalu punika sesarengan kanca kadang Dragon Campur Sari ingkang mijil saking Laladan Penggalang Adipala Caket Pondok Pesantren Al Mukhtar kemareng ngaturaken lipur sareng kanca kadang Surawati sareng kanca kadang Widawati kemareng atur pisungsum lelipur sugeng laras sugeng midhangetaken sareng Dragon Campur Sari. Pambukaning lelipur kebareng gending-gending Jawi Reben Campur Sari kasugataken sesarengan kanca-kanca Widawati saking Dragon Campur Sari
mijil saking laladan kroya kemojing wonten panjenengane Diah Ayu iya Sabit Gudel Ria kepareng ugi wonten Mbak Aika saking Patimuan tapi itu Pati Wetan dene wonten Mbak Daimah Ijo Trisnawiem mijil saking laladan kawonganten Parit wonten wakil direktur manajer pribadi pribadi ke ora umum ya pribadi Dragon Campur Sari Ibu Anita Soraya dene wonten ingkang nate tampil wonten ing layar kaca televisi Indosiar acara Bintang Pantura 4 napa nggih terus nggih tahun 2017 Mbak Rindu Bintang Pantura kepareng atur manglipur gending-gending sesarengan konco-konco saking Dragon Campur Sari
Sari Indonesia. Bener Mbak Daima tengah, Mbak Daima tengah. Mbak Daima diapit, Baridu mriki Baridu juga. Asik. Asik. Alah, pinter teman.
Indonesia orang Sultan Pro Audio. Musik gendang tok gedok dik asale saka dilemas motone ngantuk iku tamane opo alah alah gedok dik asale saka dilemas yen ra kepethuk atiku rada gelo ojo ngono mas ojo Katur panglipur gendingipun Pariwisata.